Ki Pak Wakiti. Nem kapan bali nang Tulungagung arep tak ciwit. Ciwit apa diciwit barangmu yunem. Pak Wakiti cuk, dan cuk. Sainem iki dudu wong Tulungagung. Sainem iki wong Blitar karaki Masta. Sainem iki wong Blitar cuk, Pak Wakiti, wakiden. Wong kula tak peperi gawuk lho. Sainem iki wong Blitar, dudu wong Tulungagung. Kono omahku daerah Ngeglok. Dong ora sayang. Pak Wakiti potis tegatel Pak Wakiti ki aja ngedek-ngedek kowe arep marani Tulungagung iki marani adikku piye. Lek nang kono ki nang Tulungagung iki adikku dudu saineme manggone nang Blitar ya to. Nang Blitar sayang. Dadi enek sing ngomong sainem ki wong ndi ngono to ndek enane iki. Lek saen nang Tulungagung ngono kae dolan. Hiling ngono ku lho cuk. Angel. Kapan lho aku ki ngomong apa ki jenenge? Sainem ki wong Tulungagung ki. Ndak pernah perasaan aye. Ya, perasaan aye ki ngomongnya selalu sainem wong Blitar. Lah aku kok nek aku ngaku-ngaku wong Tulungagung, lah karo bupatiku Blitar terus di kon pindahan Tulungagung piye, Cuk? Aku kok terus dipindah ke warganegaraanku jadi warga negara Tulungagung piye jajal. Kayak nganu seli-seliku nang Blitar. Paling rada adoh to lah arepe marani. Ondol aku iki kabeh nang Blitar kono. Ngerti ora? Ondol aku ki lho wong Blitar. Terus lah arepe mok kon pindah nang Tulungagung ngono aku. Ngawur Pak Wakiti. Ngono tak peri gawuk lho kowe arepe ciwet barangku. Barangku iki mehong ngono. Larang ora ngerti mau ciwat-ciwit. Masane barangan kuwi mau ciwit-ciwitan ngono piye rumah saku. Nek kuwi ora nggih ciwit-ciwitan, tinggi kelamutan kaya durien, nglamuti ponggi, ngerti ora? Ponggi ngono kae lek dikelamuti enak to. Rumah saku aja ngomong nem iki wulan poso. Ora oleh ngomongne tentang kentu. Wulan poso kan bulane, poso kan awan, bengi kan numpak yo oleh berjinabat. Piye to ki? Kan nek wulane Ramadan. Emangnya lek Ramadan nek wong kentu telek kepet apa? Aja ngomong ya ki Ramadan nemprei ora kentu ora maksiat. Emangnya lek kowe numpaki bojomu maksiat. Emangnya lek kowe kentu katane wong sing pinter agama, wong kentu bojone iku adalah ibadah sunah Rasul. Ngono. Ora enek critane maksiat ndasmu jeblok ki. Ya lek kowe ki ngenggek nyenuk nang jaba mbas bawuk kuwi jenenge maksiut. Ngerti ora? Maksiut nang lakange cah wedok. Sing cah wedok maksiut nang lakange cah lanang. Ngono lho, Cuk. Apa maksiat gundulmu jeblok yo. Wong maksiat iki lek kowe merkosa wong, kowe merkosa wedhus, kowe merkosa babi turu mau tumpaki. Ngono kae jenenge maksiut. Rumah saku. Wong ngono ki kebutuhan selagi ndasmu normal. Ora kena dipenging kaya ngono. Bab kentu mengentu iku mang elek selimun jengat ngadung leke turuk kembut-kembut iku gak iso dipenging mak ora ngerti iki wayah Ramadan Ramadan ngerti ora kena dipenggak karena kuwi normal bendino darah putih sel-sel hormonmu itu mengalir libidomu ki ngitan ngulon munggah medun dadine gak iso ojo ngomongne maksiat ngono lho Pak Wakiti, kowe lek arepe nyiwel barangku mara nang Blitar sok dolan nang omahku. Aku buka nganu bakul kopi. Tukonono engko mara-mara njaluk, tekorno aku. Rumah ora enek gratisan. Ngopi bayar, pone nyusu. Lek arepe jiwit, tansaya larang. Lek ora iso bayar kena pidana. Wis ngene bolo kaenem. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankannya, bagi yang beragama lain dalam salam damai sejahtera. Semoga Tuhan berkati. Ojo lali kete, ojo lali.